biasa. Ayo konco tumandang do suka-suka kakung putri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe panglipure sing beksa uyuh rukun mure-luring budaya seni campur sari Budi Wijaya ingkang nami dipun sesepuhi priyantun Mas Didi pribadi mugi-mugi budaya ingkang lestari rina wengi rayu selami-lami dua lolo ya yo Nerete kumpirice krimi sewe teko sadelo maneh bisa bapane wis teko aku kangen aduh yen iku tak sawang kae ngomong apa cepet tepaki kuwi sing apa gendok lekang larang pitukane iki pitukane bisa kula saking sagamamun kok yo ajar kenal gendok kowe ojo bosen mobil jebulane tak sawang kae potrek kang masih ya kene kok menyang Kediri golek minjung anti Kediri teko pinjam menyang Kediri lho Cak iya dek aku golek bojo dadak oleh bakul sapi lah benderan kuwi ngrejekeni ya kene kok yo menyang babat ndut mlinjung kok nyang kutha babat teko blinjo kok menyang babat iya nyelek bojo kok pulak balik minggat nek gak minggat enake dikencang kawat ya piye lah kok aduh temen dek sakarepmu teko blinjo menyang Semarang iya telek bojo aku ya oleh sing sayang jurak balik ya ngilang ya piye ya kene blinjo kok menyang Mojokerto lah kok nyang mojo teko blinjo menyang Mojokerto telek bojo aja kliru bojone kanca arom-arom manis arom-arom manis arom manis gulane Jawa arom manis gula Jawa ya sing
manis iku bojone kanca aroma romantis aroma romantis aroma manis teko lamongan aroma manis teko lamongan sing manis mesti tak sayang sayang aroma romantis aroma romantis aroma manis teko Mojokerto aroma manis teko Mojokerto sing manis iku bojone kanca ayo bro aroma romanis dik aroma romanis arom manis wetone bangsa arom manis wetone bangsa sing ireng manis bolak-balik digawa tangga aroma romantis ya dik aroma romantis masuk wae kok romanis teko Surabaya ini kok gak nyam dik romanis teko Surabaya sing manis sing duwe sapa arom manis dik arom manis arom manis watone benjing arom manis watone benjing dik wong rupane ireng manis sayang setitik kok pinter nyeleweng nyeleweng pas nepaki ra konangan Nyeleweng karo sapa, Nduk? heeh karo pramugari biasa Lanjut sampur Jaipong Tejo setinggal. Kabar mingga datang panggung kagem Bapak Kasnawi. Melampai sampur sareng kali Bapak Suwaji. Bapak Nuri ugi Bapak Taji. Sekarang berantun medal kita aturaken monggo. Monggo Bapak Taji Jaipongan Bapak Nuri Pak Suwaji monggo mriki Pak Kasnawi monggo sesarengan Jawa sampur wonten panjenengan ya Pak sumangga ya Pak monggo ya Pak ya monggo nggih sumangga